ngantos saparipurnaning panghargyanipun. Amun kemawon samaksulipun bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya caos pakurmatan arupi papan kinaraan kasugatan ingkang ndadosaken kirang-kirang penggalih panjenengan mugi boten tujuan lumuraken atumise samudra kamaksana. Bilih ingkang salajengipun Bapak Wakil Pengantin Agung sampun paring bilih anggenipun suatu ugi yen menika masalah pengantin ingkang menika kula tampi kanthi tangan kalih ndadosaken binaing manah. Salajengipun ing Bapak lan Saha Pangulangka sampun wonten pamurbaning Bapak Majunan sekalian. Para Bapak Ibu ingkang sami punika Bapak Wakil Pengantin Agung ugi sampun paring dawuh bilih saparipurnaning panghargyan menika mungkin saken kundur. Yektosipun Bapak Majunan sekalian awrat panjenengan bilih panjenengan sedaya saken kundur. Awit bilih sampun anggenipun sampun. Ananging boten kewawian ganduli namun sumangga sarta boten saged caos menapa-menapa namun saged caos sedaya. Mugi-mugi lampah panjenengan luhur niki sak margi-margi ngantos dumugi dalem panjenengan piyambak-piyambak tansah kalesa ing rubeda tinebina ing sambikara tansah amanggih rahayu wijaya. Para Bapak Ibu ingkang wonten ing pakurmatan boten mengaten atur kami kula handhono tasih kathah kekirangan ing perkara basa para sastra menapa jenis prosita mawan kewantu lumuring samudra kamaksana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.